Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Nana Warnana. Kanthi irah-irahan Kaji Wururuh. Wirangi idep-idep kusuk sembayang 5 wektu. Sregep jamaah salat menyang masjid Baitur Rahim. Macak santri menganggo kopiah kaji werna putih, klambi takwa lan sarung ules padha. Pundak kesampiran sajadah gambar Ka'bah. Wong-wong jamaah masjid padha ngundang dheweke Pak Kaji. Senajan durung nate sambang ing kutha suci Mekah lan Madinah. Julukan kasebut ndadekake Wirangi pakewuh. Nadyan mangkono ing poncot atine kadang ngrasa bungah. Tiba kebeneran jer sebutan mau diwerdeni kadidene donga. Syukur tumus bisa ibadah haji temenan menyang tanah suci. Diundang kaji wolawali atine Wirangi suwe-suwe tambah bombong. Lire semangat ibadah haji malih ditenani. Kadidene gegayuhan mirunggan. Nadyan sadurunge ora kepikir babar pisan. Lumakune wektu apa sing ora nate dipikirake mau malah dadi kekarepan kang kudu enggal diwujudake. Wirangi malih lomo cucul duit jariah kanggo kemakmuran masjid. Melu-melu cekel mikrofon amul pujian ing corong masjid saben wektu manjing sembayang. Urut uran saf manggon paling ngarep barisan salat. Wayah mulih pilih mburi dhewe. Ketungkul zikir nglawer dawa disesuwe. Nganti ing sawiji wektu dheweke disaruwe dening sing wadon. Pak, aku kadang isin diundang Bu Kaji karo para jamaah kae. Kamangka awake dhewe durung tau lunga haji menyang tanah suci. Ujare Wahyuni ing sawijine wektu. Oh, undangan ngono kuwi tak anggep pandonga bune. Sapa ngerti ana wali liwat, dungane wong-wong kuwi diijabahi Gusti Allah. Pratelane Wirangi enteng. Lah, aja ngono, Pak. Rumangsaku wong-wong kae pelecehan, ngolok-olok awake dhewe. Kok malahan jenengan ngladeni. Panyarwene kanthi ulat peteng. Lehku ngladeni nggon ngendi bune? Mujar semu pitakon api-api. Genah, saploke diundang kaji, jenengan malih sloga. Dadak sregep pujian, pamer melu nyumbang jariahan, ndakwake sikiran. Kamangka dhisik ora, celatune nduwa. Wis ta bune, aja ndedawa ngrembug sebutan kaji. Sapa ngerti dalan pawitan saka Gusti Allah. Tembunge Wirangi gelis mungkasri pirembugan. Jebul temenan, suwe-suwe batine Wirangi ora tahan diundang kaji. Wolawali atine dadi goreh. Ora jenjem. Sebutan iku dirasa mung dadi wadanan. Atine malih kebrongot panas. Selak kepengin mbuktekake piye bisane budal kaji temenan. Kanggo mujudake sebutan kaji jebul dheweke wis duwe rancangan mirunggan.
nedya netepake langkah nyata. Ora mung tembung ngayawara, sisihane ditanting pasarujukan. Bune, aku njaluk tetimbangan. Semantane sawise mulih saka jamaah sembayang Isya saka masjid. Kok njanur gunung tetimbangan, apa maneh, Pak? Nyarawidekake tembunge sisian. Piye yen awake dhewe enggal ndaftar kaji? Pamintane dumadakan. Iki temenanan apa guyon, Pak? Tumanduke kaget. Yo, temenanan to, Bune. Tumanggape wirangi serius. Njur bondo saka ngendi, Pak? Anake dhewe wayah bondo kuliah. Ragat pendidikan saiki saya larang. Nak njihake kekarapane wirangi sing dibijikane. Lahan sawah lan pekarangan 3 lokasi kae arep tak dol sak nggon. Wahyuni njundil krungu sejane sing lanang. Pak, santak sing wadon kanthi panyawang tajem. Aja srengen dhisik to, Bune, pamenggak kanthi swara lirih. Lahan kuwi kanggo sumber panguripan, Pak. Toko ing pasar kae wis ora ngantukake bathi, kalah karo dagangan online. Pandumuke Wahyuni sereng. Ora tak liyer kabeh kok, Bune. Mung pekarangan sing ra tau kena ditanduri kae. Duwite kena kanggo ndaftar kaji wong loro. Saperangan disimpen jagane kuliah makrus. Yen ana sisane kena nggo ngedhekake isine toko. Dagangan jero pasar kedumpring kae rak wis wayah dipepaki. Iku pertikele wirangi tarik-tarik. Sisiane meneng ora komentar. Diunggah diudunake. Sediane sing lanang ora kabeh luput. Digelar digulung kaya ana apike. Wong loro isih meneng. Ngranyang pikirane sowang-sowang. Dipetung bathi rugine. Pepuntone Wahyuni sarujuk. Dodolan pategalan kanggo ndaftar kaji. Njagani ragat kuliah anak. Ngedhekake toko sandangan. Umpama isih ana luwihan kena kanggo nyampeti butuh padinan. Tegal gelis payu. Arepa lahan cengkar nanging lokasine strategis kanggo bangunan gudang nyimpen stok barang. Dasar regane digawe ora larang. Sertifikat uga wis atas namane dhewe. Nyang-nyangane ora kedawa-dawa. Sedhela wis dadi dhuwit. Meh gunggung semiliar. Kurang sithik. Ditransfer lewat rekening saperangan ditampa cash. Dhisik dhewe daftar kaji lewat KBIHU. Sing promosine mecut ati. Milih kaji plus. Ujare kaji Furoda antuk jadwal langsung budal tahun iki tanpa diteliti Biro Perjalanan Haji abal-abal apa asli. Aja gampang percaya lho, Pak. Becike diteliti dhisik. Jaman saiki akeh travel awu-awu. Wahyuni ngrasa rangu-rangu sarampunge ndaftar. Kanca dhewe, Bune. Jaman dinas mbiyen nate sak kantor. Ibu pensiun, odo-odo ada kelompok bimbingan haji. Kenalane wong pusat. Celatune sing lanang yakinake. Jaman saiki tetep kudu hati-hati.
Kadang ora pitung kanca apa keluarga. Wong ngapusi merantah ing endi-endi. Panduane semu wanti-wanti. Oh, aja gampang sujana bune. Dosa kuwi. Tujuan ibadah becik aja dicampuri panyokra bawa sing ora-ora. Pamunggele wirangi gelis mungkasi pacelaton. Ora suwe pasangan wirangi Wahyuni antuk jadwal berangkat. Ujare klebu kloter pungkasan. Padatan kaji plus pancen cepet wektune. Cedhak maktop hotel berbintang. Ora adoh saka Jamarot, panggonan mbalang jumroh. Persiapan samubarange wis temata. Kenduren wali matu safar diadani 2 minggu sadurunge. Digawe gedhen, ngundang tangga teparo luwih saka 500 wong. Klebu jamaah haji Masjid Ar-Rahman kulon omah. Berkate gedhe mirasa. Sing ngaji Kiai kondang. Ora mokal rampung syukuran akeh tamu. Tangga kanca mlebu metu. Disuguhi dahar. Tamu mulih nampa jajan. Wong loro calon haji antuk sebutan anyar. Kaji Wahyu. Budal kaji krana sawah payu. Wirangi orang rewes. Jer kancane malah dijuluki kaji sokeh. Budal kaji krana disokong wong akeh. Ana maneh kaji Abidin. Budal kaji atas biaya dinas. Nyedak wektu budal atine wong loro ngrasa ora kepenak. Diantu-antu durung nampa tas maskape penerbangan. Kamangka saka KBIHU liya wis nampa tas 5 dina kepungkur. Ora sronta gelis tilpun kantor. Wola-wali uga marang tepungane. Ora nyambung. Diparani langsung jebul kantor wis tutup. Pengelolane ngilang pindah enggon. Genti nilpun kanca nunggal daftar. Antuk wangsulan ngagetake. Kabeh kena apus. Travel awu-awu. Sarombongan gagal budal. Sakloron lemes awake. Krasa kewirangan umpuk undung. Kadung bancaan gedhen. Ngentekake bondo ora setitik. Dadak kena apus. Nanging suwe-suwe atine mupus. Kanggo nyuda rasa wirang, rampung musim haji wirangi sarimbit enggal daftar umroh. Luru travel sing bonafit. Wektune pilih sing cepet, suwene 17 dina. Wong loro ngancik 100 yuta. Tanpa petungan sing baku bisa nebus rasa wirang krana kaji wurung. Dungkap budal bancaan maneh najan ora gedhen. Sakloron wis yakin budal jer tas kanggo gawan ibadah umroh wis nampa. Paspor uga wis kecekel tangan. Nanging wirangi lan sisihane ngrasa ana sing ganjil maneh. Rikala promosi budal antuk jemputan saka travel. Kasunyatane ora. Dadak ana kabar jamaah umroh rombongane ngumpul ing Jakarta. Berangkat saka Bandara Soekarno-Hatta. Sadurunge budal nginep dhisik ing salah siji hotel sing disediakake. Nadyan kanthi rasa gela kepeksa nyepur menyang Jakarta nuju hotel sing disiapake. Kaselak pengin tekan lokasi enggal metuk panitiane. Nedya protes krana blenjo janji. Dilalah ora ketemu, ora ana jadwal nuju bandara. Ora sida umroh.
Wis 3 dina nginep pihak hotel kondo yen inepan hotel mung booking 2 dina. Ora ana sing bisa ditakoni. Tan ana wong siji-sijia pihak travel sing metu. Njur sarombongan lapor polisi. Gagal budal umroh. Isih kudu kena tambah prabeya hotel. Kabeh krasa gagar-wigar. Wirangi lan Wahyuni tambah ketiban wirang ambal-ambalan. Sidane arep ngliyer sawah maneh kanggo daftar kaji reguler. Tinimbang nedya rencana kaji umroh plus yo kapusan. Anggone adol sawah digawe regan murah, karben gelis dadi duit, dituku kaji Umar. Tangga nunggal desa. Sawah payu 250 yuta. Kabeh duit mlebu rekening. Rencana sing 50 yuta kanggo daftar. Karben oleh nomor porsi sing 200 yuta tetep disimpen ing rekening bank. Bengine Wirangi antuk WA undangan saka Kemenak. Ujare arep ana sosialisasi tata cara daftar kaji. Diklik APK woro-woro dibuka. Isine ngenani tekliwere prosedur daftar kaji. Diwaca wola-wali. Wirangi durung pati cetha surasane. Dina candhake Wirangi lan anak bojone cek rekening ing HP. Kaget setengah mati. Duit jero rekening 250 yuta gusis. Entek ditransfer menyang nomor rekening liya. Kamangka dheweke durung rumangsa kirim marang sapa-sapa. Kajine wurung. Wirangi sangsaya wirang. Cuntel. Karipta dening Nono Warnono. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 50 kali tanggal 21 Mei 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.